Tarik 1, 2, 3, tarik. Ganeng sing wadone oles apa? Aduh. Mungkin dapat kedok ora didulangis lanange. Druwareg. Plaka. Tutupi kabeh pengantene yangen ya. Hah, bunga iki ajane arepe ya. Nyuwun lagi medhi yangen. Ini isi nyuwun. Anu Pak iki mboten hidup ya, Bu. Tokon iki ya. Tokon iki semua. Itu lagi tuh. Itu Mas. Tangan yang kena lihat. Tahan. Ya, yang kena. Terus. Ya. Wes, abot. Diri
Boleh.